Kalau guys, rombongan manten lho, tok, mantene. Iya. Yeah. Passworde umurino manten anyar pokoke iki lho. Kan. Dasine wis, iki lho tak didone guys. Dasi wis. Nah, jase ya wis, kopiahe wis. Nah, karep budha Mas mantene nyopiri dhewe iki piye iki critane iki? Bagasi. Wes. Wes. Mantene budal, guys. Siap. Hati-hati selamat sampai tujuan. Hati-hati, Om. Rudor berangkat. Kita juga harus ikut berangkat.